Mireng apa sing dadi pengendikanipun bapa kok banjur malah susah kuwi ning apa? Rama Penemban. Kula rumaos lingsem ningali dhateng Sarating Basanta. Dupi mireng menapa ingkang dados dawuh paduka Sang Adi Penemban. Rumaos ribet anggen kula badhe mapanaken badan kawula. Kula kedah manggen wonten pundi awit sedaya sampun kebegan ing kadurakan wujudipun pangalembana. Ing mangka saking pangraos kula anggen kula lan kabeh putu-putuku Pandhawa kudu eling aja sok nyenengi theke wong liya. Iya. Kawimbuh Rajapati dumadi sewanci-wanci. Gawean mitenah dianggep lumrah. Sing jeneng welas asih wis mujudake barang langka. Wong-wong wis ora padha manunggal rasane, kabeh padha nggugu karepe dhewe-dhewe. Kepengin duweni panguwasa, padha nuruti napsune dhewe-dhewe. Ora aneh yen lakon kaya ngono mau ndadekke susahe Drastarata bapakku. Manut pangendikane Siwa Drastarata, jare kabeh mau ya merga panggudane jim setan priprayangan marang bebrayan Ngastina. Mula Drastarata bapakku pasrah sumarang. Yat langening kalangyon aglar pandamuncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang Jahning yahning talaga kadilangit mambang tangpas ulan upamaneka wintang tulya kusmaya sumawur ulun marap wekang sekar kadijalado Bagagag ugag-ugag hamel-hamel sadulita lae Mangkota Bathari Sri nuwun inggih wonten pangendika kang dawuh pukulun amiji dhateng kula pun Sri Sumekar. Ya mulane aku mata aji palemunan lan uga aku matek aji pameling pamriye karben bisa sapatemon kelawan kowe Bathari Sri. Kepareng paduka pukulun wonten menapa? Mulane aku kepengin sabejagong karo kowe. Jalaran aku arep ngudarasa marang kahanan wektu iki
ingkang dumadi ana ing Nuswantara iki Bathari Sri. Negara Persasat lagi nampa cobane Gusti Kang nyipta jagat. Akeh lelara lunga teka, lemah longsor banjir bandang gunung watuk. Lan uga akeh ama sing padha ngrusak marang tetanemaning para wamong tani. Wektu dina iki para wamong tani padha nangis jalaran. Sing padha nandur pari, sing padha nandur jagung, sing padha nandur mbako. Kuwi ana ingkang dadi pepalanging wujuding ama tikus. Mula Bathari Sri, aku njaluk tulung. Kowe iki dewaning kemakmuran, kowe dewaning ketentreman. Aku njaluk tulung kowe mapana ana dukuh Surwen, ya. Ana dukuh Surwen, ana desa Surwen, Tengaran, Kabupaten Semarang. Tak jaluk kowe mapana ana kono, pamriye karben ama tikus kuwi mau ilang. Lan uga panguripane para wamong tani pinaringana sugeng ingkang kanthi becik lan uga tinebih ing Durga Sengkala cinaket ing bagya mulya. Inggih pukulun menawi tetela mekaten kula namung estu padha dawuh paduka pukulun dinten menika kula badhe mapan wonten woh pantunipun para among tani ingkang mapan wonten ing Tengaran. Ya, aku njaluk tulung kowe mapan ana ing Duka Surwen dadi tentrem ayem kahanan ana kono. Satemah kabeh padha pinaringana rancak lancar nggone padha golek pangupa buga. Munggah ana Tengaran bisa ayem tentrem ageh. Adoh saka saking bencana ya Bathari Sri kepareng nyuwun pamit pukulun. Dan sembah niring ulun kapurba ring sang murbeng rat sahanan ikang nikanan sing tasih
maweh buka sawegung masih ring delahan tian kanang manut jengwo rinjeng nayakaning rat tuteng arat kotomo manggo manugrahing Len Siwa Sugata Tanghus Minoyo leng-leng ramiwan ingkang suwuh arep Data Pitana suwuh Wardine Sirna arep nenggih swasana tentrem Data ngesti wondene Pitana iku luhur Sirna kang memala mahanani jagat tentrem lamun kita ngesti marang luhuring budaya anenggih pundhita minangka purwakaning kandha tuhu menika gumelaring pertapan Saptawarga inggih ing Sata Sarengga ya winastan Retawu pramila winastan Saptawarga Sapta Pitu warga gunung pitu ingkang tepung manunggal dadya setunggal pucakira pating parencu ngantos atusan mila sinebat Sata Sarengga lambunging gunung wonten sendang ingkang isi tirta wening minangka panggesanganing sagung kawula sinebat sendang pawitra inggih sendang Rahtawu lenggeng arga miring winarata kaenta talundagan tinanduran parigaga sarta palawija nadyan namung parigaga lan palawija nanging dateng semaken labetan tungkap ing mangsa panen mila ketingal kuning gumerining yayah kencana sinangling katempuh ing baya limbak-limbak pindha ombak ing Jaladri wimbo sinawung swara goprak panggertaking peksi kapiyarsa pindha gamelan gethok kedhopyok surak kepiyakan tanpa gending sangsaya mawahi sengseping swasana palawija aglar ing pategalan jagung pohong ledung-ledung lombok terong ngrobyong-ngrobyong kacang ijo royo-royo wi gembili sak kendi-kendi
lamun katempuh ing samirana sumilir rowe-rowe gegodhongane kaya angawe-awe kang lagi lumaksana. Marga-marga mangayat urmambat lenggeng prabata rinengga witing turi ingkang tinandur urut runtut kang sarwa patut sinela sesekaran hamonca warna. Pethetane pinantha ponto manut pinggir mangapit-kapit kekempalan sak golong-golong kembang-kembang ingkang jinembangan sami. Desa-desa Banjardawa kinamulan ijeming Karangkitri Krambil Ginjah Gedabyah Kelapa Gading wis sumanding pisang ambon sak nggon-nggon gedhang raja sak depa-depa sumawana pelem gadung golek lan tali jiwa. Saben pelataran kinayoman wit kelengkeng sinela panging kedondong jeram keprok sinusul salak rinengga nanas kinayoman tela gantung sedaya wis wanjawuh ambiyet ngemomoi. Pancurane sendang toya wening kumaricik hanjok ing pasiraman kegocahe naratas manjing dadya pesabaning mentok minti bebek meri tuwin pangguyangane kebo sapi. Sekar mawar hambabar gondo mangambar sinusul sekar melatikan saromantesi sinambet ceplok piring lan menur gading tan kantun kembang cepoko angermbaka arum dalu tunjung biru miwah anggrek manglunging beji lamun cinandra panyayah puspita panjrah ing babut sutra wilis. Balumbang kinubeng ing sekar bakung keh mina ing samya matoya nedheng lumemban lelewane milangoni. Anenggih sinten ing wangu ingkang jumeneng dadya pandhita ing pertapan Saptawarga wenang kina capna nenggih peparap Sang Hyang nenggih Sang Begawan Wiyasa ya Abiyasa Kresna Dipayana Dewayana Rancaka Prawa inggih Sutiksna Prawa. Pramila peparap Begawan Wiyasa lire dadya juru pamijang-wijang wilangan darmaning gesang wis cinakup dene Sang Wiku wekasan datpana mring Saniskara. Peparap Begawan Abiyasa tuh menika pendhita ingkang wis putus saliring weda suci. Kresna Dipayana labet cemeng sariranira wiwit saking kulit daging terus balung lan sumsume. Nanging cahyane wedana angin wung kekuwunge hanelahi. Dewayana labet sang penemban wis katarima tapane nganti persasat gesangira sak bobot marang derajating dewa. Ya Rancaka Prawa pendhita ingkang tansah sumepadang Sutiksna Prawa tansah anggenira paring bebingah mringkang nembe prihatin. Pandhita manteng semedine gentur tapane banter lakune sithik paningali terus sabarang kang pangandika dadi. Sedaya brata wis linampan tapa ngalong tapa ngidang ngebleng pati geni lan sak panunggalane. Amung lenggah pucuking curiga ingkang derenati kaleksanan. Mila datanama Mokalamunta kinasih dening Bathara Kinamulen Widodari. Katitik saben hari malam syukur kasih nginggiling sanggar pamujan. Ketingal pating selorot ndaru tetarungan umiring Pulunggana tandha ketrima bratane Sang Wiku. Nujwari sajuga wanjinjing sang penemban keparang miyos ing pacerabaan lenggah dampar denta pinalipit kencana. Lineman kasur babut permadani awarni seta kinepyur jenar kaukup renda cinawi-cawi. Lenggahe Sang Wiku kayap para cantrik manguyu jejanggan indung-indung ulu guntung ander hamblabar. Nalika semana penemban ing ngadhep ingkang putra mantu nenggih Sang Ratu Kunthi Talibrata sumawana para wayah Pandhawa teka mangkono sabdaning Sang Wiyasa ing dereng kawiyos sing lisan.
Alang-alang ramyawan ingkang sasongko kumanyarang Manggarenggo urum ning puri mangkin tanpa siring Alep nikang mamaslir murubing langit Takian sarwa manik tawing sinawung Ram-ram suram sorot tekang Yuang arako keksi Pucaing altokomurup yen janmo kati asungsas miteng dasi wiring laku lampaing dumati gilir gumanti duka sukaning driya yekti kegadangan pangesaing diri titahing iwang widi
Ngilahing Masidam sekaring bawana langgeng mangkota nini putraku anakku mantu Kunthi Talibrata nuwun inggih kawula nuwun wonten pangandika ingkang dawuh Rama Penemban keparengan nimbali ingkang putra kula pun Kunthi. Ingsun kepengin banget nglairake mungguh apa sing dadi isine atiku nggir. Magepokan kelawan kahananmu nggir Kunthi Talibrata ya mung panyuwunipun bapa sawise sira nini mireng apa sing dadi aturingipun bapa aja dianggep yen pun bapa ngalembana kuwi ana apa-apane lan duwe karep mikolehke marang awakku dhewe kuwi babar pisan ora ya nggir. Ucapku iki temen-temen tuwuh saka ati suciku jalaran pun bapa nyumurupi lan nekseni marang sekabehing tumindakmu ing saben dinane. Nuwun inggih Kanjeng Rama Paduka Rama Penemban badhe paring dawuh menapa ingkang putra sagah midhangetaken Penemban. Ngene nggir Kunthi wiwit sira ditinggal seda garwamu ya anakku Pandhu upama gelem rabi jane ya isih patut ning nyatane kowe trima dadi randha nganti saiki lan tak pirsani uripmu kaya wis entuk jatining pemarem jalaran wis bisa nggedhekke lan gulawentah anak-anakmu 5 cacahe nganti tekaning dewasa. Kowe upama gelem rabi ya isih patut ning nyatane mung trima urip karo anak-anakmu. Lekas kang kaya mengkono kuwi mau ora sadengah wanita kuat nglakoni lho nggir. Ya kanthi tumindakmu ingkang mengkono ora neh menawa Gusti kang nyipta jagat tansah ngayomi tansah nuntun marang uripmu Kunthi. Luwih-luwih yen pun yang nyumurupi marang anak-anakmu putuku Pandhawa 5. Putuku Pandhawa 5 bocah 5 kabeh padha sungkem karo sira Kunthi. Mbangun miturut karo wong tuwa, tansah nengenke marang tata krama, tindak tanduke mung sarwa nengsemake. Putu-putuku Pandhawa 5 kuwi tumindake becik ya awit saka waing panggulawentahmu nggir. Ing atase Pandhawa 5 kuwi anak ratu, wong tuwane lanang mati, mongko ya ninggal kamukten ewadene anakmu Pandhawa ora ngrasake marang tinggalane wong tuwa. Uripmu sak anakmu mung trima nyenger-nyenger, mung trima melu karo wong liya. Wiwit cilik anakmu Pandhawa tok jak prihatin. Mung tok kanthi nglakoni tapa tanpa mikirake kamulyaning raga. Apa meneh yen tapane yang mireng kabar yen to putuku Bratasena duweni lelabuhan sing becik tumrap marang para warga negara Eka Cakra. Buktine Bratasena wis kelakon merdikake negara lan kawula Eka Cakra uwal saka wengi sing panguwasa nalika dicekel Ratu Buta jejuluk Prabu Baka. Ratu Buta sing seneng mangsa daging menungsa. Kunthi anakmu Pandhawa luhur bebudene utama pambeke lan perwira watake mau ya sebab saka piwulangmu Kunthi. Anakmu Pandhawa mung tansah ngurmati marang wewenanging liyan. Anakmu Pandhawa bisa nampa marang bedaning penemu siji lan sijine.
kabeh mau ya sebab sira ingkang nuladani kowe sing nyontoni lan Pandhawa 5 amung tansah sinamadan akur rukun renteng reruntungan. Putraku Ngger Kunthi, jagat nulis ana jroning sejarah nganggo mangsi mas marang kabeh ingkang tok tindakake Kunthi, sebab tumindakmu mau kena kanggo tepa tuladha utamaning para wanita ingkang gulawentah marang yogane. Mula ora keduren lan wis sak trepe menawa pun bapa bakal nyebut sira Kunthi kuwi minangka dadi mustikaning wanita ing jagat Penemban. Lang-lang ing driya mangu-mangu mangun kong kanduhan rimeng. Lerlena tanpa kaning yen tan tulus amengku sang Dyah Utama Surem Dewangkara kingkin lir manguswa kang layon dinya ilang memanise watananira rayung kumal kucem arah nyemaratani ana apa Kunthi? Apa ana sing kleru pun bapa paring dawuh lan nyebut sira anakku mantu mustikaning wanita ing jagat. Bareng sira nini Kunthi mireng apa sing dadi pengendikanipun bapa kok banjur malah susah kuwi ning apa? Rama Penemban, kula rumaos lingsem ningali dhateng Sarating Basanta. Dupi mireng menapa ing dados dawuh paduka Sang Adi Penemban. Rumaos ribet anggen kula badhe mapanaken badan kawula. Kula kedah manggen wonten pundi awit sedaya sampun kebegan ing kadurakan wujudipun pangalembana. Ing mangka saking pangraos kula anggen kula dados ibu menika dereng sak pintena anggen kula nglabuhi dhateng anak-anak kula Pandhawa. Ketitik kula tiyang sepuh mboten saged mernahaken dhateng anak kadisatataning tiyang gesang. Langkung-langkung anak kula sedaya cumandhak nonop wonten ing pertapan mriki mesti kemawon sakelangkung ngamimbu rekaos sing penggalih paduka Kanjeng Rama Penemban. Cara peksi ngaten kula menika dereng saged maringi gupon dhateng anak-anak kula. Kula dereng sembada nyekapi dhateng anak-anak kula. Menapa mekaten kala wau kula saged kawastanan wanita ingkang pinter nggulawentah dhateng yoga. Kula suwun Rama sampun sanget-sanget anggen paduka nyundul payuh ngalembana
dhateng ing putra mantu ingkang tasih kathah kirang menika Rama. Nggih, Kundi. Wong sing luhur bebudene kuwi pancen ora seneng ngungalke dada kok nggih. Kepara wong sing luhur kuwi nganggo ngelmuning pari, saya isi saya ndingkluk. Anakku mantu nggih Kundi, sabdanipun kaki iki mau ora mung ngalembana ning ngandhake apa anane marang sing tok tindake saben dinane karo anak-anakmu. Apa to sebabipun Rama ndhawuhke kudu krungu anak-anakmu ing pangajap anak-anakmu mau gen padha nulat marang lekasmu iki lho. Iki lho piwulang saka wong tuane ingkang ditindakke saben dinane. Dene perkara cara manuke anakmu durung duwe pencokan. Mengko yen wis temeka wayane mangsa kala rakyana dalane nggih. Tumrapipun bapa babar pisan ora ana pangresula sira Kunti lan anakmu padha manggon ana pertapan kene. Uruhanana nggih. Dununge rasa mulya kuwi ora mapan ana kraton sing gedhe. Ora ana tengahing tumpukaning banda donya. Kamulyan kuwi mau sejatine amung dumunung ana rasa panarima kok nggih. Ning aja kleru tampa, wong nrima kuwi dudu patrape wong sing lumuh tumandang. Wong nrima kuwi tegese nampa kanthi legawa marang uwohe oleh tumandang lan budidaya. Apa anane ditampa kanthi ngucap syukur ing ngarsaning Hyang Manon. Awit nyatane menungsa tinitah ana ngarcapada kuwi dene pangeran wis dijatah dhewe-dhewe kok nggih. Dadi yen anak-anakmu wektu iki durung duwe papan kanggo susuh, ya ditampa kanthi sabar dhisik ya Kunti. Yen wis tumekaning mangsa kala, mengko rak ya diparingi dening Gusti Kang Nyipta jagat. Nun inggih Rama, mugi hanumusana dawuh paduka Rama Penemban. Lagi cawan sabda Hor kang sumewa kekering pacarabaan kata samiwa narko wonten dirada mata kedhot ing wanti lan wata kaya mangkono nembe cawan pangandikane nggih begawan wiyasa miwah Sang Ratu Kunti Tali Brata kedadak wonten ing pacarabaan katempuh angin Garuda amawa ganda sumerbak wangi tandha iku pratane Sang Bratasena. Untuk kungger lir sapoting sentemiring angulati poswita metemintah kang warni midharing taman anon kang sekara waras iki
Palugon lakoning lekas ula kita linuding kidung kadung kader ngamomong mangon manah rahayu ayono kang tanah golong gumolong manadu koro karena nira mangapus puspita wangsalan semon iki tak wis padhake putuku Bratasena kang wis bali marang pertapan Saptawarga. Sakwise asat keringetmu semelih rasamu kepiye kabare nggen? Nggonmu ditimbali Kang Wadrastarata marang negara Ngastina Bratasena. Iya, Kakek Wiyasa. Aku wis kalakon ngadhep si Wadrastarata. Mulane Siwa Drastarata nimbali marang aku awit Pandhawa bakal disuwuni tulung karo Siwa Drastarata kineng madhangke pepeteng kang wektu iki sumandhang ana negara Ngastina. Mangko dhisik putu-putuku Pandhawa disuwuni tulung karo Kang Wadrastarata madhangke pepeteng kang nglimputi negara Ngastina. Kakek Wiyasa iya. Pepeteng negara Ngastina ana kedadean apa Bratasena? Wujude yaiku ana sawijining papan ingkang gawat keliwat wingit kepati ya kuwi bumi Wanamarta. Bratasena, saelingku bumi Wanamarta kuwi rek tlatah negara Wirata. Iya. Pancen bener dawuh Kakek Wiyasa. Sisih lor tapel wates karo negara Wirata. Sisih kidul tapel wates karo negara Ngastina. Nanging saka gawate bumi, saka angkere bumi Wanamarta nganti wong-wong Wirata wis emoh nggarap. Dene Kakang Prabu Duryudana banjur dirayuk diaku ke bawah negara Ngastina. Bareng bumi Wanamarta mlebu negara Ngastina, seprene negara Ngastina kahanane ora tentrem. Lah kowe kena kanggo titikan, aja sok ngrayah sing dudu duweke, ya. Aja sok seneng ngrayah sing dudu duweke. Mula negara Ngastina ora tentrem jalaran Duryudana wanuh-wani ngrayah bumi Wanamarta sing sejatine kuwi duweke Kang Hyang Matswapati ing Wirata. Mula eling-elingen ya Werkudara. Iya. Lan kabeh putu-putuku Pandhawa kudu eling. Aja sok nyenengi theke wong liya. Iya. Kawimbuh Rajapati dumadi sewanci-wanci. Gaweyan mitenah dianggep lumrah.
sing jeneng welas asih wis mujudake barang langka. Wong-wong wis ora padha manunggal rasane, kabeh padha nggugu karepe dhewe-dhewe. Kepengin duweni panguwasa, padha nuruti napsune dhewe-dhewe. Ora aneh yen lakon kaya ngono mau ndadekke susahe Drastarata bapakku. Manut pangendikane Siwa Drastarata, jare kabeh mau ya merga panggodane jin setan priprayangan marang bebrayan Ngastina. Mula Drastarata bapakku pasrah sumarah marang aku. Saperangan alas kang gawat mau kineng babati. Dikongkon gawe negara kanggo kamuktene para Pandhawa. Awit wis ana pasarujukaning para pinisepuh saka Ngastina lan saka Wirata. Babar pisan Wanamarta kanggo ijole negara Ngastina. Sing wis kebacut diwenehke marang Kurupati kakangku. Lan meneh manut dawuh Drastarata bapakku, jare ya mung Pandhawa 5 sing bisa mulihake Praja Ngastina kaya duke nguni. Ya Bratasena. Nggir, abiyasa kakekku apa? Purwa Madya Wusana pun iyang wis mireng apa sing dadi aturmu? Sakwise sira nampa dawuh Kang Drastarata, banjur kepiye sing dadi karepmu? Tok saguhi apa ora? Nggonmu nampa bumi Wanamarta. Mapanaku dhewe isih ewuhaya ing pambudi. Upama tak saguhi apa kira-kira aku sak sedulur bisa ngrampungi perkara. Yen aku ora saguh, mongko aku iki satriya, mesti bakal banger jenengku. Ing atase aku wis wani ngaku jiwa satriya, kena ngapa lelakon sing gawe kasangsarane negara Ngastina. Aku ora bisa mitulungi Kakek Wiyasa. Seranane wong yen luhung betah lopo kurang guling. Eling salat mika yen wacana kudu manis mureseng seming sasama. Samane manungsa sami Dimas Bratasena barep kakangku apa? Tak jaluk Siadi aja sangga runggi ya Yayi. Apa sing dadi dawuh Kang Drastarata ingkang wis kadhawuhake marang sira Yayi Bratasena? Sira Yayi kudu saguh ya Yayi. Awit murih tentreming negara Ngastina sak isine. Upama sira Yayi Bratasena bakal babat alas saguwana ya di saguwana. Pun Kakang bakal sabiyantu marang sira Yayi Werkudara. Paribasan dadi bangke tak lakoni, waton bisa gawe tentreming swasana lan bisa gawe senenging liyan Bratasena. Inggih Kakang Mas, monggo dipun sagahi kemawon. Kula sagah sabiyantu kaliyan paduka Kakang Mas. Remuk kinarya sawur putung kinarya bebalang kula sagahi. Murih tentreming negari Ngastina Kakang Mas. Inggih Kakang Mas, monggo dipun sagahi mawon. Ingkang rayi pinten sagah sabiyantu. Semanten ugi kula Kakang Mas dipun sagahi mawon. Ingkang rayi tangsen sagah sabiyantu Kakang Mas Bratasena anak kula nang Pandhawa. Anakku lanang Pandhawa, lega tiasingpun ibu. Dene sira kabeh Pandhawa 5 tansah mujuti sumpahmu wiwit kowe cilik nganti tepaning dewasa. Pandhawa 5 duwe sumpah tiji tibeh, mukti siji mukti kabeh, mati siji mati kabeh.
Nggih. Pun ibu nadyan durung tumekaning seda. Wis kaya bisa ngrasake swarga bareng aku krungu kemanunggalan lan uga sing dadi anteping atimu. Nggih, Kunti, wonten dawuh lega tiasingpun bapa. Dene anakmu Pandhawa tansah ngugemi oleh dadi satriya lan uga tansah rukun. Nyatane kabeh wis padha saguh. Bratasena, kakek Wyasa apa? Kepiye? Bareng kowe krungu kandhane dulur-dulurmu. Ya, kakek Wyasa Babu Kunti. Gandeng dulur-dulur kabeh wis padha manunggal lair batin. Mula dina iki aku saguh minangkani dawuh Siwa Drestarata. Nggonku bakal nindakake babat Wanamarta dina iki. Rumangsa bombong kaworan bungah nggih pun iyang dene sira wis saguh notohke jiwa ragamu kanthi babat Wanamarta. Sepisan kanggo nyingkirke para jin setan priparayangan kaping pindho menawa Gusti ngeparengake babar pisan muga iki dadiya nemu kamukten putu-putuku Pandhawa ya nggih Kunti. Nuwun inggih kaluhuran dawuh paduka Kanjeng Rama Penemban. Nggih Puntadewa Permadi kembar. Nadyan Bratasena matur bakal babat alas lan pun ibu uga wis lega. Yen to sira bakal sambiyantu marang sedulurmu. Saya wimbuh kena kanggo patuladan anakku 5 cacahe. Padha netepi sumpah ingkang wis tak andhakake mau ngarep. Estunipun kula menika inggih. Ingkang menika ing kula pikajengaken Ibu, namung kula pekewet kalian Yayi Bratasena gandeng sampun nampi dawuh kados mekaten keparenga kula sakadang kula ugi badhe nyuwun tambahing pangestu sabiyantu dhateng Yayi Bratasena. Mangko dhisik rumangsa bombong kaworan bungah barep kakangku Permadi kembar nggone bakal melu sabiyantu marang Bratasena. Ora kok teges aku iki nyepelekke karo dulur-dulurku. Nanging waton pangucape Bratasena isih cetha, aku isih bisa ngadeg jejeg. Nggone babat alas aja dana sing melu-melu. Dina iki bakal tak ayahi dhewe wae. Oh, mangkono. Iya. Kakek Wyasa Babu Kunti. Dina iki aku njaluk pamit daya-daya budal marang Wanamarta. Bakal miwiti pakaryan ya kuwi babat Wanamarta. Murih tentreming negara Ngastina lan dadar marang ketrimaning urip Bratasena. Oh iya. Yen pancen mengkono nggih Bratasena lelungsen tak bebakali. Muga kasembadan kang dadi sedyamu nggih Bratasena. Ya anakku Bratasena. Yen to pancen mengkono anteping tekadmu pun ibu ora liya amung paring pangestu marang sira Bratasena. Besok dadak ngenteni apa dina iki aku nyuwun pamit budal marang Wanamarta. Arep kakangku Jlamprong kembar. Dongamu sing tak jaluk.
Ger Puntadewa Permadi kembar nadyan Bratasena saguh mbabati dhewe nanging tak jaluk ora ketang nyekleki pang kang mung cilik-cilik ewangana ya Puntadewa Permadi kembar nuwun inggih ngestaken dawuh Hyang awit apa sira wis duweni sumpah ndok sak petarangan pecah siji kabeh padha mbelani mukti siji kabeh padha ngenyami lan uga wanti-wanti welingipun Hyang nadyan to kowe babat alas ning aja tok entekke kabeh ya alase inggih dibabati sak perangan wae sak cukupe wae sebab apa yen nganti mengko alase kuwi entek tok babati kabeh bisa mahanani banjir bandang kepara bisa mahanani kapitunaning sesama isen-isening alas padha entek besok turun-turunmu ndak ora ngerti apa sing dadi isen-isening alas mula nek arep mbabati ya monggo ning ya sak cukupe wae aja dientekke kabeh ya kanggo nuli ngestaken dawuh lan wanti-wanti dawuhipun Hyang weling kowe iki eling-elingen tak jaluk hanggonmu Permadi nusul kakangmu Bratasena aja lali kowe nganti apa kawan ki Lurah Semar nala Garing Petruk karo Bagong nuwun inggih ngestaken dawuh Hyang sabab apa nadyanta kae mung kawula cilik ning sira kudu ngerti Kiai Semar kuwi Bathara Ismaya dewa ingkang menang reksa jejeking adil lan bebener lan uga wiwit pone yang nalika dadi ratu mbiyen Kakang Semar nala Garing Petruk Bagong wis nderek karo aku ya nadyanta bocah telu kuwi sok gawe pikir aku ning kuwi tresnanono ya nggih tresnanono Garing Petruk Bagong kuwi arep polahe pating bedigas niku kuwi tresnanono ya kuwi rabuk nyawa makaten iya heeh perkarane Garing perkarane Petruk perkarane Bagong kuwi sok ngebot-boti kowe ning aja tok gagas banget wis cukup ngrungokno wae yen Garing arep nangis ya rungokno Petruk arep sambat ya rungokno Bagong nek arep glethak ya syukurna wis ngono wae ngestaken dawuh iya Kang mangkono ayo ngger putraku Kunti lan uga putuku Puntadewa Permadi kembar sadurunge padha sumusul ayo ndak kani munggah marang sanggar palanggatan nyuwun ngersani Gusti Kang nyipta jagat muga paring ana wilujeng anggonira kabeh bakal ngayahi kardi babat Wanamarta nuwun inggih Rama Penemban monggo kula dherekaken lan bisa njalari kuncaraning putu-putuku Pandhawa
Ya telah ninggalang juana gelar banda muncar tinondir kekunang surem sorot etan padang kasur lan pacaring purnaming gegono